in lapangan Ngampel Rejo. Mulai dari lur. Wes lur gloso, petentek wong akeh. Ayo petenteng kono. Ayo petenteng kono. Sing delok ra ben lur. Cah cilik-cilik mlok delok lur. Oh, para kasumpul e. Lur tambahane lur. Nah, kok lur. Mainnya mulai glosone lur kok. Gue kecandol rantai kan nyoron dan kono itu, kecandol rantai munggang itu. Gue lah sing bertanding mau sama nukai nih lu sing bertanding lu. Nah, gilur. Kirek gigi ke belur main lur, kirek gigi lur. Kiri main lur. Wes. Mulai. Ayo, kono petandeng kono. Wis lur ngene lur. Agak sing kerasukan lur iki lur. Wis ngene wae. Matur suwun.